Radi mundur nggih. Cik. Mas mikir rada banter no, Mas. Cik. Lah, wales. Cik. Anu Mas, ning jero e. Ning ngarep. Ngarep iki. Iya, anu ning ngarep kono. Kowe iki ngisi-ngisini lho. Iki durus ki, Dik. Bocah sak percil iki. Iki wis salto. Iki salto, aku salto. Salto. Lah kok kowe golek bothok. Lah kok kowe penak men dhewe? Ujug-ujug kok edrek. Kok iso? Ngono iki ora oleh. Kok iki nyambut kae dhisik salto dhisik. Ojo ning edrek kae. Wong iki didelok bocah cilik-cilik akeh sing delok. Oh, makane kuwi. Bocah ki nek anu ki salto dhisik, tandang gawe kaya kancan. Ojo edrek. Kleru matamu. Ini lho. Wong tanggapan rene iki wis bolak-balik lho adewe iki. Bolak-balik. Masa sih masyarakat Bonsari masih ingin lihat kentung salto? Oh, kalau pengen lo. Pongge. Nggih, pongge. Piye? Iki ketake gendakamu iki. Siapa? Nyauri. Ya iya. Oh iya. Ndalok atuane rokok ae karo yo. Berarti niki kula nggih salto. Nggih. Ngono nyambut gawe iki ya jane adewe iki bareng nyandi-nyandi wong loro ngene ora salto kok ireni. Wong bangeten ngono. Bangetan piye wong kene iki wong delok tok ora tau nanggap. Minggir. Potonganmu ngono kok iso. Tapi lak wis terbukti adewe reokan teko ngendi-ngendi. Bonsari tetep di hati. Oke. Penonton reok terbanyak. Tepuk tangan buat Hei. Bonsari loh. Penonton terbanyak nanggap ngenyang oke. Ya ora lah teko kono kok kuwi lak dadi amal jariah. Amal bosok kuwi. Minggir tak salto nekno. Tung tak ketung bladen. Kowe nyapo? Kowe iki nyapo sing duwe omah ki nyapo to kok ngetokne duit ae aku iki. Kok iso? Iki sumbangan. Biar digegam-gegem ngono ae. Yo. So. Oh. Nyapa to, Gong? Kowe koclok kowe iki. Adewe iki seniman kuwi iki kudu ngrungokne gamelan. Adewe iki ibarate wayang. Kudu ngrungokne gamelan. Manut kono kok. Manut kono. Kok tak tapuki pisan. Wong lanang ica-ici. Kowe tanggap lho kok ica-ici. Tanggap oke dhewe kowe lho. Iki sambatan lho iki. Sik yo. Lho kok. Sik to. Iki ambekane kok kaya petire Zeus. Kadung rono tak puolne lho. Ya, ro. Duit. Pripun? Ha 10.000 ya. Kuwi ora nyawer lho, kuwi pamer aku duwe ngono kok. Kuwi iki pamer. Piye Kang Trian? Oh, koprol dipendet damel kayang ngoten. Siap. Wah, aku seneng lho. Seneng apa? Mantan ning kono kae lho. Ning gone Mas Trian. Eling-elingen. Nyapa? Mantan ning kono kae. Iya nyapa? 20.000. Nek iki wis ora mungkin to sing Delok tenanan. iya. Kowe iki tumbuhane ketan tapi sing isore nek 2.000 bareng oke lho. Ora enak ceritane kok, Mas. Lah, Hei. Lek sambatan ki urusanmu iki kancamu kok. Lah aku disambat ora sudi lho. Kene innallaha ma'asobirin. Wong sabar iki disayang Gusti Allah. Nah kuwi lho. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inang adabila sadid. Lah ya kuwi lho, artine aku lali. Tak kira nek ero kok iso. Innamal a'malu binniyat. Wong ki sik nyawer iki karek niate. Makane kuwi 100 Piye to? Ora duwe kanca, aku ki yo ngene iki. Aku ki seneng masalah bojone Mas Trian, masyaallah. Enek dongane iki. Apa?
Alhamdulillah. Lah wis diwehi kok. Lah aku bosok lho. Lah wong kono bayaran. Lah aku sambatan kok. Bayaran dasmu. Oh rezeki nek sing ngatur. Wes enek sing ngatur. Aku rene ya ora bayaran. Lah piye? Lah wis tanggap tahun wingi lho. Wah, alah bosok. Kowe rono. Aku bojone. Sik. Aku maratuane. Endi kok? Oh, bosok kowe calmu. Iya lho. Iki ben ambang sik kerja to, bare gantian. Kowe ora ngerti iki, Gung. Iki ibuke Mas Trian Morotua iki dundunan saka Hong Kong ki masamu. Oh, ini siao. Siao iki selamat sore. Ya Allah, yo bodoh iki. Hei, Wong ki turunan kowe apa ro? Basa Cinane wong nesu. apa? Ayo. Kok angger jeplak ae kok iso. Didelok iki Mas nek kiprahke. Mana? Hei, anyakmu nyuwen. Oh iso ha. Ora adil ah. Oh, anyak mulai ambot. Wis ya. Iku wayakku ah ora adil ah. Nyapa to, Gung? Mak uyu lak mono lho. Amin. Ora. Amin. Ora golek duit to amin. Ya maksudnya lah aku lah gawe challenge. Gawe atraksi lah kok kowe penak men nggo rangger kok tompo kok lebokne centing. Ayo. Ora ning ngono. Aku ngke mbok anak tirikan wong loro kene. Kono Ora. tanggunganmu kok kono. Ora aku ngene iki lak wis pelek to karo kowe. Pelek apa? Wis pelek karo kowe iki. Kanca kentel lho kok iso. Berarti ki aku salto. Adewe tadi sak grup ki Sak seia grup. sekata. Oh alah. Wayahmu. Wayahku. Totalitas. Totalitas wayahe AA. Nah, Eling sik. sik. Ngisi sik. Sik. Kenapa? Kok kebangetan kamu itu? Kamu itu kebangetan. Atiku omong dhewe, Gong. Yo. Hei. Maksudnya ki Hei, ben apik. Bang. Kowe asine dipicekne iki lho. Lah kancamu kayak duit mbok jumuk iki padha karo micekne kowe. Lah 50.000 iki ora usah mbok jumuk kancamu dhewe lho. Ora ana kanca urip karo sapa kowe. Perkara 50.000 lho. Lah kudune piye to dadi men. Kudune diamali kancane ngene iki. Ora apa-apa. Omahku adot. Ora apa-apa kekno gak apa-apa. Ora apa-apanya. Ora apa-apa. Gak- Aku ki wong sabar, Gong. Andene aku sing aku sing bola. Ora usah kok tangis iki ngopo lho ya jenenge nyambut gawe iki enek penak enek soro. Ayo ini so. Ora kok penak tok. Wong urip iki enek dinamikae, enake isor enek dhuwur. Ora ning dhuwur ning isor matamu sikilku lho.
Sikil didak. Lah sing matane PC ya kuwi lho. Allah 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 kalah gintung gintung Tak ding tak ding ding tak. Anu Bang, Bang. Ora sida. Lah sambang bang. Warnane apik kuwi lho. Yo ben, api yo ben ngono. Agung. Tang. Dung. Lah. Mati ya. Apa? Ora le. Hei. Jenenge Dede to. Mati. Ayo. Ora diwehi kok nggonku. Iki iya iki. Ndi? Oh iya diwehi wae mbak iki kudu nomor lho. Bu, ora masalah lho. Gila. Apa? Anu, mbok menawa penonton badhe ngidoni. Das, Bu. Ayo. Jenenge kayang ki mlumah ngene. Lah kok kowe iki kaya siluman kepiting ngene iki. Tapi iki kayang ki enek variasine dhewe. Enek kayang ngarep karo kayang buri. Kowe mburi wis. Buri wis, Iki pinggir wis. pinggir wis. Aku yo murep lho. Ya. Lah iki kurang siji. Koncone dhewe kurang siji. Ya ampun. Wong iki meneng ae ning kene. Iki ki adek ki duwe gawan. Gap. Lah kowe kok meneng ae. Lah kok nggon merongos tok kaya Pajangan. Wah, lah kok golek pangane kok koyo ngene. Hei. Kabeh kerja. Ora glepuk cengelmu. Totalitas bola. Ayo. Oke, aman. Piye? Kuwi muni aku rada krungu ngono lho. Aku sing cilik dhewe engko nek kurang akeh njaluk Mas Trian. Oh, Pinggir. kuwi apane Mas Trian to? Kuwi ponakane Mas Trian. Bonakane. Rumangsa aku angke krunguku Mas Ambang sing sithik ae nek Mas Mate. Aku tak balik aku. Ya aku oleh. Nggih matur suwun. Bocah cilik iki nyekel dhuwit 100.000 ya ora oleh. Wong iki tiwas ilang wingi, tiwas ilang. Ijolono. Wong. Wong iki cilik iki nyekel dhuwit sakmono ae. Ora oleh, cah cilik gedhi ngene dhuwite. Bocah kowe iki ora tau kulino. Kowe jenenge ngono kuwi memanipulasi bocah cilik, ngapusi cah cilik iki dosa. Ngapusi apa cah cilik nggo dhuwit akeh ora apik. Ya ora ngono paling ngendak dhewe iki ngowahi edukasi. Nek trah bocah iki sekolahe pinter tenan lho. Tole Abdan. Kuwi nek 1 karo 2 kuwi akeh ndi? 2. Kowe nek tak wehi 1 karo 2 pilih ndi? 1. Dan bosok mbok ben. Kowe sesuk aja tanggapan karo aku. Lek kowe ora lho. Iki lho aku lho. Kowe Kowe 1 karo 2 pilih ndi? 2. tak susuki 50. Lah mah duduman.
Bocah kok iso. Bosok. Baik, adan. Dan. Baik, dan. Makung. Bakung. Matur sumpah nuwun. Hop, tak tekone. 3 karo 2 kendi. Akeh 3. Akeh 3. Nah, ini gak 10.000 Gong. Lan siji iki. Hah? Dibalik nih, Nih. ben diurus. Ngoplok. Atraksi wayahmu kudu sing apik. Kowe ngene nyatus Nyeleh nyeket. kono, kayang. Ini. Nah, totok nih Mas Ambang. Bocah cah cilik ora itu. Gowo duit akeh. Mbak teko ae. Kowe rungokno. Mbak teko ae kowe. Iki lho rungokno. Ben bodong udele. Tenanan yo, tenanan. Apa nggih? Kowe iki nyapa? Ayu-ayu. Nyapa? Ngeses. Iso mak. Ses. Lah kok iso dimatne iki lho. Kowe bar mangan sate gule to? Entuk mambel sate gule mau. Bahasa aku mau ora ngono. Iya mambuntut. Wah. Kowe ketoke bar mangan gule. Gule Yuni. Mangan gule Yuni. Ah, bule Mas kok koyo sate koyo. Bocah nek jujur ya ngene iki lho. Aku ora trimo ngene iki. Lah ngapa kok ora trimo? Takun pengen ngono kuwi. Kowe ya pengen iki. Pengen kaya ngono kuwi. Ya bolase to kudu kiprah sing apik. Lah mosok iki. Lah AA ya pengen. Oh, AA ya pengen. AA. Pengen ra? Kan jeblak dasmu. Bolas apik. Heeh. Iso ngentut Pisan. bareng. Pisan. Emak ses ngono. Sate gule ambune mau. Yo.
senter gak apik gawe rabi. Lah kok iso rapi nggih rabi iki ngopo? Enek nokene kok. Nokene nang ngendi ta? Nokene gembrandol. Iki kudu wedok iki. Lah iki aja karemu dhewe lho, lah iki nek Ora, tak senter enek. Bandule cara montor enek bandule kuwi. Balon ndokmu kuwi. Iki jenenge wedok wanita. Wandu. Apa kuwi? Apa wandu? Lah, kuwi wae. Lho cahayune kaya ngene lho ngene iki nek iki ke tanggapan macake kasesasi kebongkar. Ayo apa winane tinju karo lak koplok cengele lho. Kowe iki mbok ngregani wong wedok lho. Tekono. Nduk Cahayu aja dadi gelone atimu lho nduk ya. Sing ngejak omong ki nang kene iki lho kok. Iki kok manduk-manduk madhep rono. Lah ngene iki lho kulino aja dadi tangis gelone atimu lho nduk. Susu apa gombal kuwi kok. Wah stres, Gong. Dadine stres. Apa tumor nangis? Apa Mas? Apa Mas? Kok malah wedok? Ngomong ki wedok. Enek setelane kok. Halo. Halo. Lanang. Halo. Oh, setelane wedok kok. oh bisa. Mas, Mas, wong ki aku ki urip tahun-tahunan kok iso karo kowe iki ngerti. jangan ditekek, dibacok aja, Mas. Wah, Lah kamu itu malah suaraku ngelokor, Mas. Setelane. Wanita. Hai. Oh. Lagi ya padha lho Mas, aku ditekiki lho Mas. Loro Mas atiku kok tekeki loro Mas. Ati kok ning kono ki lho. Lah sakit lorone melorot ngisor Mas. Tumon ngono kuwi. Mbak ya ning nggon acara bahagiane Mas Trian. Urun dedonga. Kula ndongakne Mas. Nggih no. Ya Allah nggih. Matur sembah nuwun. Damel Mas Trian kalian Mbak sinten? Oh sak keluarga. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sampun mriki. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah. amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Kene satu saya, Pak. Iki apa to kok iso ya cair. Ketane Trian ki ngene iki to. Anu atusane. Hah? Ngono aku. Kae sapa ya bacok bojomu bar aku. Jaluk. Mara Pah menika Ibu Sukenti. Sapa? Sukenti. Sukenti. Ibu Sukenti. Oh, Ibu Sukenti. Menika Ya Allah, lah. nggih wilujeng santen Bu Sukenti. Ya Allah, jan wayune padha aku ngene iki yo. Ya, hah? Rono. Rono to. Aku terno to, Mas. Cari telno. Nah, ayo cepot. Bodoh. Cek bodoh. Kok Kok Kalau. Hei, nesu wet ojo nesu ngono kuwi kok iso. Rayo nesunan Kang. Ngene Gong, kadang ya enek guyone. Lawak dhewe kabeh kudu ndongokne ya keluarga ya masyarakat kene. Muga-muga sak keluarga diparingi sehat selalu. Amin. Lancar, kageme ibuke nadar nanggap pengajian karo reok mugi-mugi lek kerja teng luar negeri muga paring lancar. Amin. Sehat selalu. Berkah barokah. Dadak merake wonten papat cacahe. Oh, alat. Oh, alat cepot ki angele. Buasa Mbak Ben. Bosok mbok ben ya. Monggo. Mas, nggih. Ya, niki wonten sesi foto riyen. Foto. Nggih, ame diparingi anu dalan damel dadak merak. Wah, reoke apik-apik, gede-gede. Nggih, Pak.